Yeah.
Srutinoning kasewakan busana sutra maneka warna sepak pospeteng ngudyana manik Narawaka Bilahe ngawi kena mastu purnama sidem. Awi kena mastu silat meriwang jagat karana siram tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung nang mula wis temasa tandur lambaing budha jinandur tutur. Katelo tulo tulat mirap deng baladya. Minun sedang upama pramiskara karana dia itu yang jaman murwo. Benar ditameng laloto mang ketek pasrah ning gupita tanpun renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung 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 sang murweng kota sebebyar dumadining wayang purwa purakaning kondoli narik rututing basa dengin kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira ngrasa wani roing diri rasa rumangsa rumangsani lirjal mo ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran ya iku jatinah mriksani pagelaran linggih purwa Surya Candra Darem yang Kartika pinurba kudrating kawasa sahairatri hangidri bawana purwa tekeng dusina gilir kemandi temanda dipitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tukulan tangkar temangkar kaya siram bunga ya jawab pating kerembia dadu padang ing kutu-kutu walang atoko buron wonom yang buron tuyo dadu berana antal mawi jalan padang terawakan nari sang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katon semua belak kanan kering abang ismu jenar kabar bawan nore sang ibang basonto tangan tuku katon ijo oroyo-royo hamangku gunung yang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kini melan gendanu kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego dan mata istahamu selain kaulo dasi dening rarsang upaya bugo garap tegal sawai ang lur selur tanah pedhuti sinambi sesendonan sesindenan ikul garulukune hanggiring raja kayane samene ana pirembagan samarawange sang yawarko saya dangu saya inggil katon sunar jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lur kidul wetan kulon
sunare jagat kang sam rebut biyoto, rebut tejo, rebut kekuwung, para dene tatan ana ing madani, kekuwing praja ing astina, ya ing gajahoyo, ya ing liman benawi, ya ing guru janggolo. Marmo ngubur garis satu tanah untuk kali sambutan sang ketiga kalau nunggu gulung astino dumati sangking puluh-puluh bebanjaran singa sapan tuh ya benawi tinampi umbak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paning akapan tuh uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susu imbek silawet nyang sarang burung omong nunggu pasisiran tersasono jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanun Tuhan rembuyung ruyo-ruyo karanggitri ruwi-ruwi roning klopo penatun lho bimi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangarang sang langit linggak linggok lambaing tuling mijil saking sendang-sendang mening tirtane irine pinoro poro pelayunya tinampi waduk benendung-bendung kinario hangilani sawah yang pategalani noro kismo wakil panglaing tatanen basan tan ono bumi saceng kangkang selo satya tinanduran tayang tukang merakapi tanjo badari siha gelaring basa binan yayah rukmi sari kang binangku pertiwi tato gerani nunggu pulau wijo ingin ngawan bering kegodongani hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung ngawit bidani polo kependem, polo kesimpar polo gemantung satya tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingonut saya bidewen sang-sang remboko lamun siang agelar imangonan lamun wansi serap suryo samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang anggukin anjing palang labet tepi saking tindak turu jonyo cuti samyo sayek seko kapti akaril guring nuso bongso tuwe negari ngestino wono gengimbangin gunung hanggurin neksomre lestari runtu murun terah tumerah sadyo dadur guru galing lingkungan langkung-langkung ngampu to tinaliti jalmo samo sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ing jiban ing mriji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ing mrasa kinegari ngastina lagi semana lagi ngancik marang jaman kencana tanjang bunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dur kukuse turto ato kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten lo wau ingas to besaran ingat dili projo ingas tino menang nucap noto sona maning sang noto dosaran ing sepuluh nomo wis mestani jejuluk sanoto prabu duryudono ya Prabu Suyudono ya Prabu Joko Pitono ya Prabu Joyo Pitono ya Sang Gendari Suto ya Sang Dastrat Mojo ya Sang Dari Pamangsah ya Sang Kurawa Indro ya Sang Kurupati nalindro guna inga guna tan ngendak naling jalmo luhur datan ngkurung kelihan dapan kausu yang sesami iyento ginugi obrahing jajahan luhur kemrabun sadaru mangke telo medhute pinunggal kang kawicarita oleh sajroning sanata toko marang lenggah madyaning dampar ora mantra-mantra sipate ngubathara yaya sang hyang bathara kuwera diwaning kesugihan ing jawantah ing jayander mlebar sangganing kawula samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul miwadatan kantun sangganing pura tetungguling projo ngastino ingeng sampun kemarang ngerepepeh pindo soto metarangan menikoto warnani sang nindyo mantri muka parsaning projo ada dalam yang paloso jenar erkino patih haryo sengguni yo haryo suman yo trigantal pati menggerakkan put sangganing projo ngastino pandito ing sukolimo peparap dah nyewang druno yo sang kumbo yono datan kantun bilenggaipun senopati gegeduk tetanggulan ing kiku projo ing astina nalindra nganggo sang adipati Basukarno ya Basusena ya Suryaputra
ya Suryatmojo. Dadan kantun pamungkas sing pasiban Rayinata Satrang Tirta Raden Haryo Kartomarmo. Wing-winging ngandher mlebar sangganing para nayaka punggawa tumpang dengkul pasebane Yaya Samudra ngorok ing daratan. Para dene katingal tidem jinem madaning pasewakan negari Ngastina tanuning samyanya bawa kedadak rawipun Brahmana ing Ngetalkanda Samatpur Siwara Bisma dadi gurawaning galih Sanata Prabu Duryudana sigra merwani pangandikan madaning Datulaya dadi kumangulu jeneng pangandika ingkang dereng kababaring lisan. Ngastina Maha Prabu Duryudana Ding pangandika
srete non ning base vaka maneka warna babos peteng utyono miyang panjra sarwarukma ra geng manik noro noro wata prabanya kang sumirat obro prabanya kang sumirat kenyaring teco sisiring tatit om wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando mangambar kongas oong
Leng-leng katining kang awan sapa sapa kang astina samantara tekeng tegal kurunaryo yo kresna laku sireng prasuramo miangkan wacanaka tulur narada yo tegal wi luri melu karyo sang bupati sang bupati Sukmono Mangadin Luwih Ono sasmintaning senjagat wasisaning Ubotoro paman paman Bloso Senar ayo ndadake gugup pengresi paman mariro biji wenten ngajengan maniro paman Patih Haryo Sengkuni kawula nun gir anak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang bapa ing kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina wonten ing Jawi Sangku atau sing manah pindoron salombo pinanjering alun-alun katembo ing samirono kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan wonten sabdo pangandika paduka amiji dateng wiswanipun ing ngabdi ing kepatihan nggih kepareng ing bapa cemadung dawuh nggih paman kadi paranang gresi paman ingsun percaya minangka dadi batal wakil ingsun Meranoto Toto Rakiting Negari Ngastina Paman Patih Haryo Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada menawi paduka ndangu bab Toto Rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi Negari Ngastina medhaipun ora diperjulut mboten kendhat anginipun sami kegladen olah kridaning kapreng sawanci-wanci praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nuknun taman mlosa jenar nggih ndadosaken bumbung raos sing manah ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan diprayogakna anggenipun lenggah wonten ing Datri Negari Ngastina paman mlosa jenar kawula nun kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepodo paduka anak Prabu ing Ngastina kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekicak langgen jengan dika lenggah paman mloso jenar kawula nun kalungguran sabda pangandika paduka anak Prabu bawa durna sarawu paduka bapa ing Sukalima katuran kalah harjan rawuh wonten Negari Ngastina bapa penebahan Durna
astaka swala sila berdoba swaru gimbal sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun nggih nggih tansah pinengan ing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangga widodo sawan kula niskala napa kabarang kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana sampun lo tambiak karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan iki kula nggah bapa prembantuna kula nak nan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima nggih anak Prabu Duryudana Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen sengandi kula lenggah wonten ing Datu ya Projeng Ngestina. Kakang Prabu Karna Basuka Sena. Kawula nuwun Yai. Sampun mboten kirang mriki wiswanipun ing Ngraka ing Awangga. Namung kemareng kula ngaturaken budya astutinipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngestina, Yai Prabu Duryudana. Kula tambiak karya bumbung raosing manahipun ingkang rayi Ngestina. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah. Kakang Prabu Karna Basusena. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Awangga dinten sak mangke menika Yai Prabu. Yai Prabu Ngestina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogane mboten siadi ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho niki diweji. Sampun mboten kirang mriki pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung dereng sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumengga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Rabu. Wis datampa. Siadi atur sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Paring maestu paduka Kanjeng Koko Rabu amawahana kabagyaning gesang kula. Lantatanan sanggaring Purwadya Bala ing bodhang gantung sibo jeneng manirana diambabarake wigati ning pasewakan Kartomarmo nduk menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhinga jimat Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula lun mangke Eyang Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma sarawujeng andika Kanjeng Eyang ingkang wayah ing Ngestina pun Duryudana ngaturaken pasegan pun rami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma sesembahan kula Kanjeng Eyang Ong Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng iya Putu Prabu ndak tombak karya bombong penggaling pun Eyang Ngetal Kondo pun yang ngompatur paseganing Putu Prabu Ngestina akarya bombong penggaling pun Eyang ora liwat amung salam takliming pun Eyang kunjuk ngersaning Putu Prabu Ngestina kula tambi kula cancang bocah ing weni dumawa ing wijang rumangeting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging ngerah kayuwanan Kanjeng Eyang yo kurupati muga-muga Gusti ngijabahi apa kang dadi pengendikaning Putu Prabu Ngestina ndadosaken kagiat rawuh sing manahipun ingkang putu wayah pun Duryudana dene rawuh paduka Kanjeng Eyang ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan upami alit tutusan cantrik ngetala kondo agengipun paduka Kanjeng Eyang paring dawuh badhe keparang tedhak wonten negari Ngestina saestu ingkang wayah nedhi amethuk tindak paduka mawi rata kencana saha nyawisaken hermawar kinaryo miji ampian paduka Kanjeng Eyang kacih no tondo bektinipun ingkang wayah dateng jengandika Kanjeng Eyang ing ngetal kondo Kanjeng Eyang Mahatma Siwara Bisma Duryudana wonten timbalan nadyan nembe kawiyos sing pangandikan bae persasat kaya wis kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggaling pun Eyang ngetal kondo nanging tumrapun Eyang tata upacara ning kaprajaning kemengkono mau ora sak terpilamun sira pisungsungake kelawan Eyang ing Kental Kondo sabab ngene nggih pun Eyang kuwi ngrumaos ngrumangsani jejer putra bumi aku kuwi ngrumangsani yen to Ngestina kuwi bumi kelahiranku nadyan wiwit nom aku wis ndedhepok ana ing Kental Kondo nanging aku ora bakal iso ngiklasake kelawan bumi kelahiranku mula pendak-pendak pun Eyang sowan mongko tanpa tali poro kelawan Putu Prabu ngibarate kaya dene kebu ingkang mulih marang kandange kasinggihan mekaten ya mung
kaya beda kahanane ingkang dak weruhi dina samengko iki. Liripun benten kados pundi? Bareng pun yang ngancik ana ing Kutagara negara Ngastina. Ana ngalun-alun nganti tekan ing Kutagara pinajang umbul-umbul sarta gendera reruntek. Saka rumangsaku Ngastina bakal duwe gawe tumuli kaslak nata ing penggaling pun yang ngawuningani apa ta kang dadi wigatine dene mengkene kahanan Kutagara negara Ngastina. Pun yang wanek-wanek aki munggah ning Datulaya. Lah kok malah kepasang Yogyakarta tujuh nginum. Dene Putu Prabu Kurupati nedheng anake pasewakan ingkang beda kelawan adat ingkang wis putu wonten dawuh. Marata cupuyen keparengake pun yang nyejo nuwun pangandikaning Putu Prabu. Iki eneng apa? Lan bakal ana lakon apa ning negara Ngastina? Lah kok dadi yang mengetal kondo ora ngawruhi? Yen panjenengan kepareng mbok pedharake ana ing Datulaya lan dimirengake sanggaring para nayaka Punggawa, pun yang nyadong dawuh. Nanging yen to wadi tumraping para sentana nayaka Ngastina. Duryudana, wonten timbalan. Ayo, tak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur netra kelawan yang ngetal kondo. Eyangmu mung kepengin ngawuningani apa to kang dadi darunane. Dene mengkene kahananing praja Ngastina Kulub Kurupati. Hendra hinggang besitorum kasiring samirono mri sekar kadung kok ngas kandanyo raras ternaning driya Kanjeng Hyang sewu-sewu kalepatanipun ing wayah tadah wadono dene kula mboten atur wuninga dhateng jengandika Kanjeng Hyang ora dadi ngopo ya mung yen dikeparang kangge pun yang tak nyuwun priksa eneng apa Kurupati mboten dangu malih kula badhe ngawontenaken pahargyan suka-suka parisuka tondo syukuripun ingkang wayah pun Kurupati dhateng panguwasaning para dewa. Dene samangke sampun ical klilip ingkang sinandhang salaminipun gesang dening pun Duryudana. Mila kabagyan ing mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng panguwasaning dewa sarana ucap syukur. Ngawontenaken suka-suka parisuka kawan dosa dalu kawan dosa dinten wonten ing negari Ngastina. Kosek Sira Putu Prabu arep ngendikake nggone bakal ngaturake seneng-seneng rupian-rupian ana ing negara Ngastina tandha ucap syukur ing Putu Prabu marang panguwasaning para dewa. Lah ning ngopo nggih? Kanjeng Hyang ana dawuh ngopo Kurupati? Najan sedaya sami mestani benten kalian menapa ingkang kula gebeng. Mriku sumangga nanging tumrap kula kawontenan kados mekaten mriku mujudaken satunggiling kanugrahan. Kanugrahan sing kepiye?
mugi antatusna ing kawuningan. Nalika Pandhawa kawon sesukan dadu tumuntun manjing wonten telenging wana kamiyoko kalih welas warsa setunggal warsa umpetan. Kanjeng Hyang, kula nampi pawarta ingkang damel bingah raos ing manah kula. Bilih dinten samangke Pandhawa sampun sirna wonten telenging wana kamiyoko. Kabungane mekaten menika kula wau badhe kula aturaken dhateng panguwasaning para Jawata. Sarana kula badhe ngawontenaken remen-remen wonten garing Ngastina. Pandhawa mati kok malah kowe seneng-seneng iki janjane nalare piye? Coba pun yang tak takon marang Putu Prabu. Yen pancen ning kabar Pandhawa mati ning telenging wana Kamiyoko, kok Putu Prabu malah seneng-seneng, malah rupian-rupian. Saiki aku tak nyuwun mriksa dasarmu apa? Dasar kula matur nggih mawon. Matur sing kepiye? Krana sedaya sami merestani bilih kula lan kawula kadang Pandhawa menika tasih tunggil daging adaging. Tekesipun tasih tunggil sederek. Namung sumangganipun badhe mestani. Tumrap kula Pandhawa menika satru mung ing cangklakan. Siji, Pandhawa tekaning pati kowe malah seneng-seneng. Angka loro, Pandhawa mbok anggap satru tumaping Kurawa. Mora aku tak takon karo Putu Prabu dasari apa? Dasaripun Pandhawa tansah ngucik ke Prabu Ngastina. Mila kula remen menawi Pandhawa dinten samangke dados tiyang biyek buangan kalih welas warsa, tumunten dados tiyang umpetan setunggal warsa. Menika damel tentrem raos ing manahipun pun Duryudana langkung-langkung. Sampun wonten kabar bilih Pandhawa sampun pejah wonten telenging wana Kamiyoko. Menika andadosaken bingah raos ing manah kula tekesipun boten badhe wonten tetiyang ingkang badhe angagru-agru angugrak ugak dhateng kawontenanipun Duryudana. Anggen kula dados narendra wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ila jagat dewa patra jagat pangestu ngora. Dadi yen upama tak petung, yen upama tak gelar, tak gulung, Pandhawa limbok anggap mungsuh mau mung perkara Pandhawa bakal ngucik ke Prabu Ngastina. Sira Putu Prabu kawatir yen Pandhawa njaluk negara Ngastina kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon. Upama Pandhawa njaluk negara Ngastina kuwi, Ngastina iki darbeke sapa? Mriku kagunganipun Kanjeng Rama Dhestharastra. Sadurunge wong tuamu dadi ratu, sing dadi ratu ya kuwi anakku si Pandhu. Wong tuamu ki mengentuk titipan negara. Ning gandeng wong tuamu kuwi ibarate kaya dene ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Tumuli negara kalintirake marang panjenenganing Putu Prabu Kurupati. Saiki ngene, upama dijupuk benere, pancen Pandhawa duwe kewajiban nyuwun negara Ngastina marang sira Putu Prabu Ngastina. Kuwi upama benere. Nanging gandeng jagat saiki wis diwolak-walik, donya iki sing bener digawe ala, sing ala digawe bener. Mula nadyan Bisma kuwi ngandhakake benere mesti dianggep luput, nanging akeh sing ngandhakake luput dianggep bener. Iki sing dumadyun ing jagat saiki kaya ngene Kurupati. Iki. Terus aku saiki tak takon karo sira Putu Prabu. Pandhawa tekaning pati ingkang lumrah. Ingkang lara pake Pandhawa ning wana Kamiyoko kuwi Putu Prabu sak Kurawamu. Pamrihmu pancen Pandhawa mbok ajab tekaning pati. Gandeng saiki Pandhawa wis tekaning pati, kowe tumuli suka-suka parisuka, rupian-rupian ana ing negara Ngastina. Kurupati, wonten dawuh, wiwit sesukan dadu kae jane wis akeh para kawula, para punggawa, para nayaka ingkang padha ngrasani, ingkang padha nyacat nyengedo kelawan lenggahing Putu Prabu Kurupati. Nganti Pandhawa buang ana ing wana Kamiyoko 12 taun mau, satenane akeh sing prihatin lelakon sing dumadya ning negara Ngastina. Lah kok dadi kaya mengkono? Keserakahanmu kebangeten Kurupati. Pandhawa bebodro negara Ngamarta, Pandhawa gawe negara Ngendraprasta kanthi tetes sing getih. Budidaya supaya iso mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Kowe wis ngukup darbeing Pandhawa wujud negara Ngastina, ewadene kowe isih kurang, isih meri duweing Pandhawa Ngendraprasta mbok ukup sak jajane, sak isine, sak sugi-sugihe kok pek kabeh nganti Pandhawa dadi wong buangan persasat kaya jalma wanan. Terus saiki aku tak takon karo kowe,
upama Pandhawa ki ning alas Kamiyaka kana uripe kepenak, uripe seneng apa ya isih arep tok bebeda kesenenganing Pandhawa. Ya ngono apa piye? Joko Pitana, Joko Pitana. Lah kok dadi ana menungsa serakahe kaya kowe kuwi lho. Kebangeten nggonmu serakah. Ih, semoga nipun badhe mestani. Nanging tumrap kula menika mujudaken satunggiling kabagyan. Tumrap kula satunggiling kabagyan bilih Pandhawa sampun pejah. Yo, saiki aku tak takon. Kanjeng Yang badhe nyuwun pirsa menapa? Sing ngabarke nek Pandhawa mati mau sapa? Coba. Aja mbok tutup-tutupi. Nayaka negari Ngastina, Punggawa negari Ngastina. Nayaka lan Punggawa negara Ngastina iki mesti duwe jeneng. Para sebutan sapa? Yen pancen engko menungsane sing ngandhake Pandhawa tekaning pati mau iso adu arep karo Bisma, tak takonane dasare apa iso ngandhake Pandhawa tekaning pati? Ih, wale-wale menapa? Sapa? Mboten saris kejawi namung pampan Sengkuni, larak tenan to. Sing umume iki sing bocor ki ban. Aku iki kok cangkem. Suman kula wonten dawuh. Sengkuni inggih kula wonten dawuh. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngabarake yen Pandhawa tekaning pati? Nggih. Kasinggihan mekaten. Lah, saiki aku tak takon karo kowe, kowe jujur ya? Inggih. Ora ketang saploke urip ning alam padang kowe lagi jujur pisan iki karo Bisma ning jujura. Ku ngenteng-ngentengi dosamu. Inggih. Aku tak takon karo kowe buktine apa nek Pandhawa tekaning pati? Nalika semanten kula dipun utus supados angupyak papanipun Pandhawa wonten ing wana Kamiyaka. Dumadahan wonten telenging wana. Pernahipun wonten tepining Tlaga Dwita. Menika wonten rongkongan menungsa cacah 6 ingkang tinumpuk mboten tinata. Saged kula pesthekaken bilih menika kunarepanipun Pandhawa. Pandhawa pejah dipun mangsa para berkasaan jim setan miwah gandarwa ingkang pranyata papanipun mapan wonten tepining Tlaga Dwita. Terus tumuli rongkongan menika kula kukup tulung aturaken dhateng sanipun sinuwun Prabu Ngastina kinarya bukti bilih Pandhawa sampun pejah. Dadi sing tak nggo bukti ming rongkongan menungsa ingkang cacah 6 mau. Inggih. Aku tak takon karo kowe. Rongkongan mau isih wujud menungsa apa wis mung kali balung? Namung kantun balung tanpa sisa dagingipun. Malah balung menika sampun pating slebar mboten kanten-kantenan. Tuwin tumuli kula tata mujudaken tiyang cacah 6. Menika tegesipun Pandhawa gangsal tuwin Dewi Wara Drupadi ingkang sampun pejah wonten telenging Tlaga Dwita wonten telenging Wana Kamiyaka. Dadi sing tok aturake Duryudana mau mung wujud balung. Kasinggihan mekaten Kurupati wonten dawuh. Kowe tak kandhani. Dadi ratu kuwi siji kudu prayitna, loro duwe kasantosan, telu duwe rasa kamanungsan, papat duwe kepinteran utawa kawasisan. Lah iki neng kene iki suwijining ratu sing ora duwe kawasisan sarta kepinteran. Mula kowe gampang diblithuk dening wong-wong sak kiwa tengenmu. Liripun paduka Kanjeng Yang paring dawuh mekaten. Coba aku tak takon. Apa iso dititik rongkongan menungsa cacah 6 mau pancen rongkonganing Pandhawa? Mung merga saka nggone pinter Sengkuni nggone matur kanthi basa ingkang mamet prana wekasan kowe percaya yen to Pandhawa tekaning pati ning telenging Tlaga Dwita. On diaturake bukti rongkongan menungsa cacah 6. Lah rongkongan mau wis ora wujud menungsa, mung wujud balung kok kowe percaya? Kok tumuli bakal kanake rupian-rupian? Mbok ya ditanjihke dhisik. Yen perlu Kamiyaka diupyak tepung gelang kekalangan. Yen pancen Pandhawa ora ketemu, tegese pancen kuwi kunarpaning Pandhawa. Ning sapa ngerti, kuwi kunarpane wong kang mapan ning telenging wana Kamiyaka. Mongko dudu Pandhawa ingkang tumuli mati ana ing tepining Tlaga Dwita. Kurupati. Inggih, paman kados pundi? Menawi kula kok menika tetep rongkonganipun Pandhawa. Paman saged ngendika mekaten, dasaripun menapa? Dewi Wara Drupadi menika rongkonganipun piantun setri menika balungipun alit-alit. Inggih. Tumuli ngengangka kalih rongkonganipun Prabu Puntadewa menika nuwun sewu tinata racak sami kaliyan balungipun titah semantah.
ingkang angka kalih menika rongkonganipun Raden Werkudara menika balungipun ageng-ageng. Dasaripun piyanipun digung aluhur godhek wok simbar jojo. Wosipun rongkongan menika sampun sak mangke sampun dados bukti bilih Pandhawa sampun pecah. Paduka anak Prabu sampun ngantos menggalih babab ingkang boten saged ngaturaken buktinipun. Lha nuwun sewu. Kula rencange mlebet wana Kamyaka menika totoh nyawa lungger. Kula ngaturaken rongkongan cacah 6 kula boyong saking wana Kamyaka menika ugi totoh nyawa. Menapa paduka anak Prabu Duryudana mboten pitados kan menapa ingkang kula aturaken nggih. Kula nuwun sewu. Turta menika dados kabagyan panjenengan. Turta menika dados satunggiling kanugrahan tumraping anak Prabu Ngastina. Mataun-taun anggen paduka anjangka pejahipun para Pandhawa. Sak menika sampun kasembatan kok panjenengan tumuli badhe luntur kapitadosanipun namung wonten setunggiling brahmana ingkang munjuk atur bilih Pandhawa tasih gesang wonten ing wana Kamyaka. Sak menika ngaten. Nuwun sewu, pandhita brahmana ingkang ngendikaken nek Pandhawa tasih gesang menika kula aturi ngaturaken buktinipun. Buktinipun menapa? Luwih iso dipercaya buktine Patih Sengkuni tinimbangane ming bukti swara ora ana wujud. Kusik, Sengkuni kusik. Kowe tak tuturi. Nadyan ming swara ning iki nganggo dasar. Dasaripun menapa? Wiwit kowe ngandhakake yen to Pandhawa sarta Pandhawa kalah ana ing Sukandadu lan kudu nglakoni tapa utawa dadi wong buangan ning 12 taun ning wana Kamyaka. Aku ki blas ora kuwatir yen Pandhawa bakal kasangsaya uripe. Lho, sebabipun ngene. Pandhawa ki wiwit cilik kulina saba ngalas. Pandhawa ki wiwit cilik kulina prihatin kulina tapa brata. Apa to sababe Pandhawa kok kulina tapa brata? Apa to kok sababe Pandhawa kuwi kulina prihatin? Kowe tak kandhani ya Suman, kabeh mau mergo saka nggonmu sengit karo para Pandhawa, wekasan Pandhawa karo Kurawa mbok bendhik-bendhike wiwit bocah. Nganti Pandhawa mapan ana ing telenging alas, mula ora aneh yen to Pandhawa wis lumrah sarta wis biasa yen to mapan ana ing telenging wana. Turta Pandhawa kuwi tumindake sarwa apik, mula sapa wae ingkang tepung karo Pandhawa mesti rumangsa keputangan budi karo putu-putuku Pandhawa. Klebu Pandhawa mapan ana ing wana Kamyaka. Pandhawa ora bakal mati ngelih. Pandhawa ora bakal mati kapiran sebab wana Kamyaka kuwi akeh para brahmana ingkang mapan telenging alas ingkang padha keputangan budi lawan para Pandhawa. Yen ngerti Pandhawa mapan ana ing telenging wana Kamyaka, mesti padha paring dedaharan kalawan para Pandhawa. Dadi Pandhawa ora bakal mati ning wana Kamyaka. Ngerti? Nggih. Angka loro, nek Pandhawa mapan ana ing Karang Pradesan, wong-wong desa kuwi padha keputangan budi kelawan para Pandhawa. Merga Pandhawa kulina gula wentah sarta nularke ngelmu-ngelmu ing bab tetanduran kelawan para among tani. Yen Pandhawa mapan ana ing telenging negara, ratu sing mapan ana negara mau mesti keputangan budi karo para Pandhawa, merga tanpa disengaja yen ora Werkudara ya Janaka mesti tau tate gawe tentrem negara mau. Mula akeh negara sing padha keputangan budi karo para Pandhawa. Inggih. Dadi upama kowe iki bakal ngukum Pandhawa arep tok jangka patine arep tok papanake menyang ngendi papan iki Pandhawa ora bakal tekaning pati. Ora bakal mati. Mula rongkongan menungso sing cacah 6 mau tumrap aku kleru. Siji kuwi ming wujud rongkongan balung ning ora iso dititik. Sopo to ingkang tekaning pati angka loro. Nek kowe ngitung Pandhawa mati kok rongkongane eneng 6 kuwi kowe iki wong goblok. Pancen. Lho kok pancen piye? Anu, napa menika? Kula menika badhe nyuwun pirsa, kula kok dipun sebut goblok. Pandhawa gangsal kalian Dewi Drupadi setunggal menika cacahipun 6, ora 6. Ning ganepe ning 10. Lho gak sepuluh. Kula nuwun sewu, piantun gangsal tambah setunggal kok sedoyo menika menapa dipun mistik? Mistik dengkulmu mlocot kuwi. Pendhita kok jarem bukan mistik. Nah, bukan mistik karo Durna. Apa to sebabe wong ngandhake ento Pandhawa kuwi upama mati kuwandane jangkep eneng 10 mergo ana ing swasana apa wae mbuh bungah, mbuh susah, mbuh bejo, mbuh cilaka. Mbuh padhang, mbuh peteng, Pandhawa kuwi ora uwal sarta ora pisah kelawan Panakawan. Ya kuwi Semar Gareng Pitruk Bagong.
Dadi upama Pandhawa tekani pati ana ing telenge wana Kamyaka kuwi ganepe kuwandane ana 10 ora meng 6 mergo Panakawan mesti ora bakal adoh kalian para Pandhawa, Panakawan mesti ora bakal pisah kalau para Pandhawa. Dadi nek kowe ngandake bangke ning Pandhawa ning 6 kuwi wong golek-golek, kuwi sijining menungsa Nayaka sing ning tetembungan golek pendhok supaya ketok. Men ketok ana ing pasurya ning Putu Prabu Duryudana, wekasan kowe diparingi ganjaran. Nek wis diparingi ganjaran, mecucu cangkemmu nggone mangan ganjaran nganti mucu-mucu ya ora. Pancen. Anu menapa menika? Iye mboten kados mekaten menika. Namung sejatosipun kula menika ngaturaken menapa inging dados kasunyatan ingkang lumampah wonten telenging wana Kamyaka. Saiki ngene wae, ora sah dadak regejegan antaraning kowe karo Bisma ndak ora rampung-rampung. Mergo aku ngandhake kanthi dasar bebener, kowe ngandhake kanthi dasar ngeyel. Ngono wae. Inggih. Sapa sing kira-kira dadi bukti yen Pandhawa mati ning telenge wana Kamyaka? Wonten sapa? Kakang Premban Durna. Kakang Durna mereka ingkang ngertos kula ngrukupi mori rongkongan cacah 6 menika kala wau sinambi tawang-tawang tangis. Kuwi sing nangis kula. Mergi rumaos kecalan dateng para Pandhawa. Dadi seksine Durna, iya, seksinipun Kakang Premban Durna. Iya ta Kakang Durna. Sing ngendi Dik Pati? Nuwun sewu lho, sampeyan dadi seksi. Seksi bab napa? Seksi kula nemokke rongkongan Pandhawa cacah 6. Oh, gondok bleguduk swalu gembol sumaranti sumaranti hawalah hawalah. Kula nuwun sewu Dik Pati. Menawi panjenengan dangu kaliyan kula kadhawuhan dados seksi, kula nyuwun pangapunten kula mboten saged ngaturaken jenyatanipun dados seksi menika awrat. Menapi klan tu anggenipun mujuk atur malah samangke kula badhe nampi pidana saking anak Prabu Duryudana. Ning sampeyan weruh to? Weruh, pancen sampeyan ngukupi balung-balung. Oke banget. Ning kula ya ora ngrai to apa kuwi balung menungsa apa balung kidang apa balung celeng. Ning kula hitung rak cacahe 6. Pancen cacahe 6 mang gathuk-gathuke. Ning kula ya rada cubri ya ana sikil kok dawa cendhek. Mengko gek galuk menungsa dicampur balung celeng. Dadine sikile sisi menungsa iki celeng. Gesek ta. Sampeyan niku kok mirang-mirangke kula ta. Niku cetha rongkongan menungsa cacah 6. Nggih kula ngertos pancen diitung cacah 6 mangkur kupi lawon putih. Cacahe pancen 6. Ning apa ya? Nuwun sewu. Merkudara kok sirahe kaya mendonong cangkeme. Mengko gak sirah kidang. Kakang Durna. Pripun? Sampeyan wae ora pun nampa amplop ta. Sampun. Niku napa niku? Niku arta. Loh, kangge napa? Kangge tanda bukti bilih panjenengan sampun dados seksi. Seksi menika kedah ngaturaken menapa ingkang sampun kula rembak kalian panjenengan. Oh, nuwun sewu dados menika kula sogokan to. Nggih. Nuwun sewu Dik Pati, amplop menika sampun kasih kula papanaken wonten ing sak nginggiling lemari. Menawi panjenengan badhe mendhet kula tri mendhet. Nuwun sewu kula menika pendhita ora mendem dhuwit. Kula menika pendhita ora iso disogok dening Brana Picis. Lah kok sampeyan kok nyogok kula nganggo wujuding Brana Picis, Brana Arta, men supaya kula gelem dadi seksi. Mboten Dik Pati, mboten. Durna, kula wonten dawuh panembahan. Ning kowe weruh. Kula sumerep, nanging kula sampun matur ta duka menika raganipun Pandhawa. Menapa menika raganipun sinten kula mboten mangertos dhasar wujudipun namung kantun balung-balung kemawon. Lah, saiki rak cetha. Yen ora iso digagapi perkara pati ning Pandhawa. Wis, Putu Prabu, wonten dawuh. Bab pati ning Pandhawa ora usah mbatak mbok pikir. Saiki ngene. Rembukan api-apian wae. Sae ngatos pundi? Apa ora ana ceceking rasamu Putu Prabu? Nggone bakal sumusul marang para Pandhawa. Pandhawa diluwari nggone nampa pauku man 12 taun dadi wong buangan, 12 taun dadi umpetan. Kantinen gandengan tanganing Pandhawa bali marang negara Ngastina mumpung isih padhang rembulane isih jembar kalangane ngendro prasto sak jajane bali marang para Pandhawa sarta dijanji Pandhawa aja nganti njaluk negara Ngastina. Pandhawa ki wong sabar, putuku Pandhawa ki wong ikhlas. Yen Putu Prabu kersa paring pangandikan kaya ngono mesine Pandhawa ora bakal ngucik ke prabone Ngastina. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun pangajenipun Eyang. Badhe kula petang
wonten manahipun ingkang wayahi Ngastina? Gawa Prabu Karna, wonten dawuh Yai. Gawa Prabu paring dawuh menapa? Nuwun sewu. Geger madyaning Datuloyo lerek ing pirembagan dinten sakmangke menika namung perkawis ngembak para Pandhawa. Para Pandhawa ing dipun perembak. Tumrap kula ngaten kemawon, cekak aos. Pandhawa sampun pejah menika kleresan nanging mawi Pandhawa menika tasih gesang utawi tasih sugeng wonten ing telenging wana Kamyaka. Nuwun sampunten. Karena menika dapuanipun Senopati menapa nawi ayemipun Kaka Yai Prabu Duryudana menika menawi Pandhawa sampun pejah tumuli dinten sak mangke menapa dipun parengaken kula ingkang badhe ngopiak wana Kamyaka nek Pandhawa tekaning mati nggih syukur ning nek Pandhawa isih urip kelilan ana kula ingkang badhe nugel janganipun Pandhawa gangsal cacahipun Yai. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko nalin trombek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang wang ong ong didhemat yaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten sampun midhangetaken mangganipun Alindra ing Awangga Sang Adipati Basukarna dadosaken tintrim madyaning Prajaning Ngastina nadyan para punggawa nayaka dadan wonten ingkang wantun Hanyabawa samya miris dhateng madyanipun Nata ing Awangga Sang Basusena nadyan Nata ing Ngastina Prabu Duryudana nalika semanten meger-meger kanthi kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga nglenggahi kanyo pinangka wardukanyo ujaring wayang gantin warjujare wangerca nginango durung abangi dura-dura manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping wuriya sibanipun amuk apa to kang dadi tarunane kula rumantan metu seorang kang gajah medhot saka wandilan kejawi wonten satunggiling Nalindra gagah pideksa saking laladan telatah sabrak ingkang wantun mancat poncor ing minggah Datuloyo miyak kang samya sumeh mamangro bareng karo kawula iki kanca piyak piyak ana daya minggir jaluk dalan Oh,
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambra kanggeng Hawito dedenceng dencengan Paman Aryo Omben Dawungir Dari ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kanjeng Koko Prabu Ngawungga. Menika wonten satunggiling nalindra nitik busananipun. Menapa menika tasih sumitranipun paman Pulosa Jenar. Nggir, nadyan ingkang abdi kepatihan nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nalindra ingkang katemben rawuh. Mugi katimbalana. Menapa wigatosipun nggir? Saha nalindra saking pundi sinten jejulukipun Paman Pulosa Jenar kula aturi lenggah ing langkung prayogi kula nom sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan Kisana aja kinula ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira iku nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke Uy, Jagat Dewa Batur ya jagat Pangestungkur. Wah. Kagiyat raos sing manahipun ingkang abdi, Siliwun. Dene paduka tangguh dhateng jasad kula. Menawi paduka miji dhateng abdi awon tanpa warni. Kula menika ugi mbawahaken satunggiling praja. Yen ngono sira iku Nalindra iki kasinggihan. Nalindra saka ngendi? Wingking saking negaring Trigarta. Wing muri saka negaring Trigarta. Trigarta. Nami kula Prabu Susarman. Iki Prabu Susarma. Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Nun. Nun sewu, menapa kula sampun sowan ngersanipun nata ing Astina ingkang juluk Prabu Duryudana? Ora ana lur ingsun ingkang lenggah ana ing negara Ngastina jejuluk Prabu Duryudana. Wah, dalah. Wah, menawi mekaten mboten lepat anggen kula kedarang-darang wonten ing nuswa Jawi ngupaidi wonten pundi lenggahipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Ngastina. Mboten kinten babar pisan. Jebul pinanggihipun pawarta ingkang kula tampi mriku mboten amung kandhek wonten ing pekabaran nanging kababar dados kasunyatan. Lire kepiye? Tiang sak jagat menika sami kebrebegen ngumandhangi negari Ngastina. Tiang sak donya menika sami kewawogen dhateng ngumandhangipun negari Ngastina. Ya praja ingkang agung, ya praja ingkang ageng, ya praja ingkang ayom, ya negara ingkang ayem. Jebul pinanggihipun sareng kula dumugi wonten negari Ngastina. Kabar menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging jebul wonten kasunyatanipun. Negari Ngastina menika negari ingkang ageng, tur inggih agung, ketitik kekuwungipun sumundhul ngawiyat. Ngantos kula menika piyambak gumun dhateng kawontenan negari Ngastina. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mengkono nggonmu ngalembono marang prajan ingsun. Iki menika mboten kok perkawis ngalembono. Nanging kasunyatan diwaji kasunyatan ya Prabu Susarma. Nuwun sewu. Ingkang sinebut negari ageng menika wiyar jajanipun, ing sinebut negari agung menika negari ingkang Kuncara Hanjayeng Bawana. Ingkang sinebut negari ayom menika negari ingkang boten nate ketekan mengsah. Negari ayem menika kawulanipun sami gesang tentrem nir ing sambikala.
sedaya kacakep wonten negari Nestina. Wah, mboten nama muka. Menawi para kawula, para naik para kanayaka negari Nestina menika ketingal gesangipun sami tentrem. Ngumandang asmanipun negari Nestina ngantos dumugi negari kula. Sedaya kawula kula menika sami ngraosi, sami ngondo dhateng negari Nestina. Sareng kula nyatakaken sowan wonten ing mriki jebul pinanggipun sedaya menika kula wau nyata. Yo, panjen bener kaya mengkono. Nggih. Monggo sak ngertos kula lho Diwoji, sak ngertos kula. Negari ingkang ageng piyambak menika mboten sanes ingkang dipun lenggahi dening Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati nggih menika negari Wirata. Sinten to ingkang mboten tepang kaliyan negari Wirata? Dasare negara gedhe, tur nalendranipun menika jejulipun Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati. Mila tiyang sak donya menika sampun sami priksa dhateng negari ing Wirata. Kathah ingkang samya aben regejegan rembak perkawis Ngestina lan Wirata. Sopo sing adu regejegan babakan pirembugan? Para kawula menika. Kula asring midhangetaken raosanipun para kawula. Malah mboten namung para kawula, nanging sedaya para prajurit negari kula menika kathah ingkang sami aben rembak. Wonten ingkang sami mestani negari sing gedhe dhewe iki negara Ngestina. Wonten ingkang sami mestani negara sing gedhe dhewe menika negari Wirata. Nyuwun sewu. Nadana mung pirembakan ingkang sepele kados mengaten menika. Lah kok tuwuh petangan kula? Tuwuh petangan kula sepatu sambuktekaken negari Wirata lan negari Ngestina. Nanging sareng kula nyatakaken wonten negari Ngestina. Bloko Suto kula mboten badhean junjung dhateng jengandika. Miwah kula menika mboten setunggiling tiyang ingkang bebasanipun golek pendhok supaya ketok menika mboten. Kanthi srana kula ngalembana dhateng negari Ngestina amargi wonten ngajenganipun Sinu Prabu Duryudana menika mboten. Ning negari Wirata menika mboten wonten sapra sekawanipun negari Ngestina. Menika estu. Mergi kula apal kaliyan negari Wirata. Mengguno Prabu Susarman iki. Agung negari Ngestina, tasih ageng negari Ngestina, tasih ayom tuwin ayem negari Ngestina. Nanging kula nuwun sewu. Pangertosanipun para kawula menika mboten saged. Mboten saged dipun ewahi, tetep sami mestani yen Ngestina karo Wirata menika imbanipun hirib-hiriban dinga pilya. Sinuwun. Upami lho menika, menika namung upami. Menawi Susarman menika dados nalindra negari Ngestina, upami kula menika sing dadi ratu teng negara Ngestina, kula menika mboten seneng nek negara kula menika dipun tanding-tandingke. Kula mboten remen nek negara kula niku dibanding-banding karo negara liya. Menika menawi kula. Menawi cara kula negari kula dipun tanding-tandingaken kaliyan negari sanes, negari ingkang kinarya tandingan negari kula menika kala wau kula bedah. Kula bedah. Negara kula rebut, ratune tak bondo, putrine tak boyong. Nuwun sewu. Mboten menawa menika tumindak ingkang mboten sae mboten, nanging pranataning praja, kewajibaning nalindra menika sampun mestani dadi ratu kuwi kudu wani bedah negara mboyong putri menika dados nalindra. Mergi negari menika mbetahaken jajan, negari menika mbetahaken jajan. Menawi jengandika Gusti kula ingkang sinuwun menika kersa, kula nuwun sewu lho. Kersa bedah negari Wirata. Menika kula nuwun sewu, Ngestina dipun dadosaken setunggal kanan Wirata menika bersasat sinten ingkang mantun anyameni ngembari negari Ngestina? Mboten badhe wonten. Mboten badhe wonten. Menawi cara kula kados mekaten. Menawi tasih wonten petangan penggalih paduka, apa ya isa wong Ngestina bedah negara Wirata? Dinten sak mangke kasembadan. Dinten sak mangke badhe kasembadan. Mergi menapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun dereng ngawuningani tuwin dereng midhangetaken pekabaran. Pekabaran sing kepiye? Negari Wirata rumiyin pancen negari ingkang digdaya. Nalindranipun digdaya. Langkung-langkung senopatinipun kalih Patih Kencaka rupa-rupa Kenca lan Raja Mala menika pepethinganing para satriya, mantasaning para senopati. Mboten wonten ingkang wantun kaliyan pun Patih Kencaka rupa lan rupa Kenca menapa dene Raja Mala. Nanging dumugi sak mangke menika pepate kalih utawi senopati Wirata menika sampun pejah. Kencaka rupa-rupa Kenca Raja Mala sampun mati. Tegesipun Wirata menika sampun boten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Wirata wis ora duwe kekuatan menapa-menapa tur dasare ratune wis tuwa, bebasan kerot tanpa untu, wujudaken satunggiling sardula ingkang sampun boten kagungan siung. Boten kagungan siung, tegesipun sampun boten darbeni kekiyatan menapa-menapa. Mila menawi Gusti kula menika wonten krentek
tuwin wonten niat badhe ambedah negari Wirata dinten sakmangke menika wonten kaludangan ingkang prayogi. Lire piye ana kaludangan sing prayoga? Krana anggen kula tansah kesengsem kaliyan negari Ngastina, mila kula remen menawi kula menika saged mbantu negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng tuwin agung piyambak sak jagat menika. Carane menawi paduka kersa anggepuk negari Wirata, kula sak wadyabala sagah angrincangi. Kula ingkang badhe anggepuk negari Wirata saking ajeng, paduka sak wadyabala anggepuk negari Wirata saking wingking, ngajeng dipun gulung, wingking dipun gulung. Kula kinten mboten ngantos suruping surya mangke, Wirata sampun wonten panguwasipun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Pawan wonten dawuh. Miturut pamanggihipun paman kula sejenar. Menapa paman mathuk kalian menapa dipun aturaken Prabu Susarman? Ilah dalah menawi kula cocok nggih cocok. Kula rumajeng lan kula condong. Nalindra menika kedah bedah negara mboyong putri Bondo Nalindra menika sampun dados kewajibanipun setunggiling Nalindra mila menawi wonten kaludangan kados mekaten menika kedah dipun caaken. Lha ingaten kula sarujuk kalian umpamipun Prabu Susarman menika kula cocok. Kanjeng Yang ana dawuh apa putu kados pundi umpamipun Kanjeng Yang Bisma? Lho, apa sing diaturake Susarman iki bener? Kewajibaning ratu iku kudu wani ngelar jajahan. Nanging ana pernatan ingkang kudu dilakoni. Pernatan menapa? Aja disenggo wong Ngastina iki wong jireh getih wedi mati. Ngaturno layang penantang karo yangmu wing Wirata ya kuwi Sidur Gandana. Aturana layang penantang dimen Wirata tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri gone bakal anapaki kelawan lakuning prajurit Ngastina. Pawanario wonten dawuh. Kedah mawi layang penantang. Lho wong arep perang kok layang-layangan kaya wong kangsen. Tumrap kula mboten sah nganggo layang penantang. Gunane apa nggunakake layang penantang nek malah mangke Kurawa kawon kalian tiang Wirata rak malah mirang-mirangaken. Kaludangan mekaten menika dipun ginakaken rasah gunake layang penantang sing baku wadyabala Ngastina nggepuk perang negara ing Wirata. Menawi Wirata mboten samapta ing gati sawiga ing diri, gampilanipun ngasoraken prajurit negari Wirata, gampilanipun badhe ambonto Nalindra ing Wirata ngger anak Prabu Ngastina. Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana kalonangan dikodho harining Sunwerkudara. Oh, Prabu Susarman wonten dawuh sinuhun. Iku pertikelmu tak tampa. Dipun tampi. Yo, wah matur sembah nuwun. Bombong raos sing manak kula menika anggen kula ngaturaken krana kula menika sangat tresna kaliyan negari Ngastina. Bila dinten sakmangke ngantos kula rincangi kula menika wantun natahaken wadyabala prajurit pinten-pinten ae ingkang sampun kula samektakaken supados sambantu anggen paduka badhe ambedah negari Wirata. Yo yen pancen ngono aja mung kandhek ana ing pangucap. Sira sawadyabala gepuka saka ngarep ingsun lan sawadyabala bakal gecak perang negara Wirata saka mburi. Matur sembah nuwun sinuhun. Menawi kula mekaten lajeng kula han nenggo dawuh paduka metu njaba ketamna para wadyabala muskana negara ing Trikarta. Lho nggih. Menawi kula mekaten prastawa dawuh paduka Gusti kula sanut ing Ngastina Prabu Duryudana. Kula nyuwun pamit nyametaken para wadyabala sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah nuwun Diwaji. Thank you.
pandhita kang kinarwangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajap ing kawang. Susu angin ngendi nggone Kurawati wonten timbalan. Aku ya matuk pun yang wis matur yen to gathuk lawan tembungmu ngono bakal ngelar jajan bedah wirata. Nanging ana pernatan ingkang mbok terjak babakan layang penantang. Layang penantang boten perlu kula aturaken Kanjeng Hyang Wirata. Kula kula ginakaken layang penantang menawi ngantos sak mangke kula sak wadyabala kawon. Perkara kalah karo menang kuwi wis dadi hitungane wong perang. Wong perang kuwi hitungane mung werna loro, menang apa kalah. Kuwi wae cukup. Nah yen to sira putu Prabu Ranggunake layang penantang tegese ya sing gedhe pangapuramu Bisma ora bakal mangkat. Sarta ora bakal gelem dadi senopati ning putu Prabu Ngastina. Kanjeng Hyang boten kersa dados senopati. Paripakso aku ora gelem yen to Ranggunake layang penantang. Nah ingaten badhe kula aturaken dhateng utawi kula badhe biyawarakaken dhateng sanggaring para nayaka punggawa. Wong salawangsul kula menika midhanget Kanjeng Hyang paring pangandikan Kurupati. Ngastina kuwi bumi kelahiranku, Ngastina kuwi bumi wutah getihku. Kula tresnaku kalawan Ngastina nganti mati. Aku ora gelem yen to Ngastina kuwi dadi praja sing ora kuncara. Aku bakal depani negara Ngastina yen pancen Ngastina ana parang muka ing bakal gawe geger negara Ngastina. Kula nyuwun pamunten. Pangandika panjenengan ingkang sampun kados mekaten menika kala wau lajeng leresipun wonten pundi kula nyuwun pirsa. Menawi Kanjeng Hyang Bisma paring dawuh mekaten menika kala wau lajeng kasunyatanipun wonten pundi. Menapa badhe dipun pestani satu giling brahmana ngetal kondo ingkang kondang kawenang-wenang. Jebul pinanggihipun namung saged paring pangandikan ning ora iso nglakoni. Menapa panjenengan boten badhe lingsem? Menapa panjenengan boten badhe wirang? Ngawuningan itu nenget dateng pangandika-pangandika panjenengan kados mekaten menika. Kanjeng Hyang wis Kurupati wis. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngora ya. Ya aku tak mangkat perang. Nanging aku aja mbok peksa ngasta Gandewa utawa ngliga Bedhama baripun Kanjeng Hyang. Aku tak nyawang kridane senopati senopati Ngastina wae. Yen upama mengko ketemper yudane sarta kalah mungsuh senopati Wirata pun yang dadekno senopati panutup utawa senopati pamungkas. Nggih kula semanggaken. Kula borongaken paduka Kanjeng Hyang. Waton Kanjeng Hyang kersa tedhak wonten ing peperangan kula sampun marem. Bawa Durna. Wonten napa? Panjenengan menika pandhita wonten Alindra paring pangandikan kok ndungkluk wae. Balas SMS, Gan. Ora edan kuwi. Ana pandhita kok balas SMS. Ah, satama bingung Ki Pati. Takon kunci lawang. Oh. Kula kakek nggih sepatu. Mongko sepatune mbokne ayo wis ora. Iso kepenggal satama. Nggih. Bapak Durna. Wonten dawuh, Gen. Bidal mboten. Bidal. Temtu kula bidal. Nendi? Lho, Dharma wisata ta? Oh. Perang teng Wirata. Oh, perang to? Nggih. Iki Gen sampun gatelen tangan kula. Kedang ngramasi apa-apa sangane Senopati Wirata Gawirata. Nggih, kula sumanggaken matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Mesinipun mboten perlu dipun tanting kula badhe madeg ngajeng piyambak Yai. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten latosaken marem raos sing manahipun ingkang putra Ngastina inggih wayang Ngastina pun Duryudana. Pawon wonten dawuh. Kadang-kadang kula prasata kula wingin samapta ing gati sawige ing diri badhe napaki perang ageng wonten Wirata. Ngestaken dawuh. Lajeng nyawisaken titihan kula Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak menawi dadi cucuke ngajurit madeg Senopati. Oh inggih, ngestaken dawuh. Karto marmo wonten timbalan kadhawuh sinuwun. Kadang-kadang ingsun kabeh kinen budal lumarapun ing negara Wirata. Yen pancen Wirata iso dibedah
dening kadangmu ya panjenengan ingsun apa ora jeneng saya muncer negara Ngastina saya kondang mandang kadangmu tuwa ing Ngastina iki kok ora Bu menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi jimat namung estu padha babar pisan budhalu kang padha sepo ingsun kundur kedhaton kawula nuwun nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja ya bocah cilik karto marmo purna gatining paranggilan sanodhasa kundur kedhaton jlok saking gambar kenthul nampi gambaran gading kadhareken sangganing perumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyang ampil upacaraning kemrabun gawis tinggal saking mandro tindak Nyosri Naranata lamun katinon saking mandro kaya tansah katon bebayaning marga
Ya jagat pangestu ngoro mongko miturut ujaring para kawula akeh para putra nalindra akeh para satriya munggahing para nalindra kepada kepi kepi lan kumajelu anyedi marang sekaring kedaton ing Ndarawati ya kuwi kang aran Endang Loro Tempon kose aku jane tak nyuwun prisa karo Yai Kresna pasuryane Endang Loro Tempon iki kaya ngopo lah kok dadi nganti persasat akeh para satriya ing kepengin ngayonake marang Atmajamu angkat ingkang mbok temokake nang sanggar pamalengan mau Koko Prabu, mboten nyono-nyono menika laring teng mboten dadah, mboten pernah. Nanging menawi paduka nyumurupi dhateng pasuryanipun anak kula pun Endang Loro Tempon, imbanipun ngadidene widodari ing teng Gonyang wonten ing Madyapada. Tegesipun widodari ing darat wonten ing jagat Koko Prabu. Baladal jagat Dewa Batara, ya jagat Pangestu Ngora. Lah iki ngene. Sambung rapati apa to sababe dene pun kakang nyatakake lawan Si Adi, yen to Si Adi kagungan putra angkat. Yai Prabu Mak Ngastina utusan lawan pun kakang yen to kinen nglamar lawan Atmajamu nglamar marang Endang Loro Tempon sabab wis ana sak candra etung lungganing go dina samengko iki putra nata ing Ngastina Atma Jendra ing Ngastina ya kuwi Resmana Mandra Kumara persasat kaya dene wong edan kaya wong bambung tulut ngulung bareng didangu dening Yai Prabu Ngastina ngaku yen to gandrung-gandrung kapirangu kelawan putra nata ing Ndarawati ya kuwi Endang Loro Tempon. Mula Kresna praptanipun kakang ana ing Praja Ndarawati sayekti mung kepengin ngabun-bun enjang jejawah sonten. Angebun-bun esuk angudan-udan sore ingkang wigati bakal nglamar kelawan Atmajamu Endang Loro Tempon. Bakal ndak dhaupake kelawan Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu, nuwun sewu. Sakataing para nalindra, sakataing para satriya sedaya sampun nyobi anglamar dhateng Atmaja kula pun Endang Loro Tempon. Nanging kathah-kathahipun dipun tampik dening pun Endang Loro Tempon. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangkel Semana Mandra Kumara menika ngantos dipun tampik dening anak kula pun Endang Loro Tempon menapa mboten awon kedadosanipun ing atasipun putra nalindra Ngastina teka dipun tampik dhateng Atmajaning Nalindring Ndarawati mongko nyatanipun menika namung amnak pupun. Lah iki tak jaluk Yai Kresna budidaya. Tegesipun budidaya kados pundi? Sira Yai minangka dadi wong tuwane Endang Loro Tempon. Mestine iso mbujuk lawan Endang Loro Tempon. Dibujuk supaya gelem karo Resmana Mandra Kumara. Ngene ngono. Yen to Resmana Mandra Kumara kuwi besok gumanti ke prabone Kyai Prabu Duryudana. Yen to Kyai Prabu Duryudana wis lengser ke prabon saka negara Ngastina. Tanana liya kejaba amung Lesmana ingkang bakal nampa kamukten sakputuhe negara Ngastina. Ateges yen to nganti Endang Loro Tempon iku mengko iso dadi garwane Lesmana tan wurunga dijunjung derajate Endang Loro Tempon. Ing atase mung anak pupon wae, besok bakal cinadhang dadi prameswari ana negara Ngastina. Apa ora jeneng Yai Prabu ki padha karo dijunjung derajate ning Yai Prabu Duryudana ing Ngastina. Koko Prabu, kula nuwun sewu. Tiang nambut silani ngakrami menika mboten wonten jodhoaken ngaten kemawon nanging tumrap kula wonten petanganipun. Oh sik. Petangane wong rabi apa? Ngibarate tiang keplok menika kedah asta kalih. Menawi keplok namung asta setunggal menika mboten badhe saged lumampah tegesipun keplok asta kalih kala wau. Temanten putri tresna kalian temanten kakung ingkang kakung tresna kalian ingkang putri menika tegesipun keplok asta kekalih ing sak mangke menawi nambut silaning akrami
sak mangke badhe pinardawa kamulyanipun ing ngangka kalih inggih menika gegaranipun seneng. Seneng inggih. Krana seneng menika kinarya gegaran ingkang kukuh bakuh, seneng utawi tresna. Manten kakung tresna kaliyan ingkang putri, putri tresna kaliyan ingkang kakung, menika gegaran ingkang kukuh bakuh. Inggih sabanjure. Ingkang salajengipun kedah kenceng. Lho, nganggo kenceng barang? Inggih. Sing kenceng apane? Ingkang kenceng menika tekadipun. Wo tekad. Iya, terus tekadipun kedah kenceng mergi tiyang nambut sanenging akrami menika bebasanipun sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Krana menapa tiyang nambut sanenging akrami menika mangke wonten ing margi menawi kesandung kesrimpeting lelampahan menawi boten kenceng tekadipun tartemtu badhe mandeg wonten ing margi Kakang Prabu. Wah, bener. Ning tumrap aku perkara kuwi ora usah dadak. Didadekke bab nggone Siadi bakal duwa keparengin Yai Prabu Duryudana nggone mala kramakat majani pikantuk endang loro temon. Kakang Prabu, nggih. Menapa sak mangke rawuh paduka namung piyambakan? Ora. Malah mengkupun Kakang wis nganti lawan Lesmana Mandra Kumara, Bapa Durna ingkang wis sago dadi naib. Bakal mala kramakake Lesmana Mandra Kumara kalani loro ireng utawa si loro temon. Yen nganti mengko iki Yai Kresna maringake manten lanang bakal tak unggahake ning Datuloyo. Yen perlu ana ing kene sisan didhaupake Lesmana Mandra Kumara karo Endang Loro Temon Yai Kresna. Ratune Ratu Tama Pati Lino Pranayaka Tyasraharja Panangkare becik-becik Parandene tan dadi Taryasing Kala bendu Malah bangkit makin nandotro Rupeto kang reribati Ong Kakang Pati itu wonten timbalan sinuwun. Metuwon jaba merpekono papan lenggahing Bapa Durna lawan Lesmana Mandra Kumara ingkang padha angrantu ana ing bangsal pengrawit Aturna supaya tindak munggah ning Datraya nun ngestaken dawuh kemarang supir saking Pasewanan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati itu. Oh,
mendalon toto trap silaniro. Cuma kena stari rokale stani rokale pisan yang nganti koma kawe opronto yen ngandika magawe pranta jagat wasisane Ngubotara wayap turu jagat koko Prabu iya ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumarang gini pun gandrung kanan anak kula inggih menapa ning gendang loro temon wis kagi jajal sawangen apa sira yayi ora mesake karo kahanane ing atase Lesmana Mandra kumara kuwi anak ratu kuwi putra Nalindra lah kok sandangane ting srembong kaya ngono mergo tresna ora klakon sarta katresnane durung iso ditampa dening Endang Loro Temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapa Durna, oh kula wonten maring adawa. Mesinipun Bapa Durna menika ngemotaken kananipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalindra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu kok, Nger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados-kados putra Nalindra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang anggenipun ngomong dateng putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara, atmajaku bocah bagus. Padha kanthi harja sak praptanira Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang Kalimantabe. Tinebekna ing iladuni dumawaing tawang-tawang Siwa, Siwa Kresna. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Wonten ngarsa paduka wa Siwa Kresna. Kresna sinayang manggelung. Jagat Dewa Bathara, iya iya nggih tak tampa. Pangestune wakmu Ndarawati tampan ana. Kula pundi engko jimat paripe dayana nang kasantosan. Iya. Kowe kuwi ngucel-ucel apa? Tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun karepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika Endang Loro Temon Kulon Progo. Endang Loro Temon Kulon Progo. Temon menika rak Kulon Progo. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi Endang Loro Temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen daup karo Endang Loro Temon. Kacarios.
Wandarawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negaring Darawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Lara Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe wenang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula mathuk karo Endang Lara Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lha semono. Wonten dawuh wa. Kaya jon jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon kuwi aja tok tampik. Wujude kaya ngapa tampanen. Wujude kaya ngapa ditampa. Mergo iki kowe tekan kene iki didhawuhi karo wong tuamu, ndherekke karo wakmu ing Mandura. Aku ingin kajibah nglamarke Endang Lara Temon. Nek nganti Endang Lara Temon kowe ngerti rupane dur tok tampik sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu. Ditambah ya putu. Mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu. Ditampa Endang Lara Temon ditampa. Nggih. Kowe wis tresna? Sampun. Lahir batin, lahir batos. Wo. Ngene. Ngono. Kowe tak kandhani ya. Sing duwe wewenang tumraping Endang Lara Temon kuwi dudu awakmu Ndarawati. Nggih. Ning Endang Lara Temon dhewe. Disronto sawetara, mengko anakku tak tantingi. Yen mancen anakku kedugo sarta gelem ladeni, aku ora bakal wegah sarta ora bakal wel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni, kowe aja nganti lara atimu gedene, aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman. Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketoke kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone Endang Lara Temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinentang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinentang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules janges kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning lumer kaya santen duh aduh kula niku nek nyawang pasuryane Endang Lara Temon niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku Endang Lara Temon. Pun ping papat kula niki ngimpi ketemu Endang Lara Temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tenguk-tenguk wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundhak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami Endang Lara Temon lah karepmu ngapa kok tekan kene niki teng impen lho wa iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita kalian Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe
Bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo Endang Loro Temon. Endang Loro Temon, kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh. Kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh. Aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak keke kowe, waton kowe dadi tekku. Endang Loro Temon mboten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh, wong wadon niku mboten tau gedhek karo antuk, anane ming guyu kalih nangis. Nek nangis niku wegah, nek guyu niku purun, cetha nek Endang Loro Temon purun kalih kula. Mboten sronta rasane ati. Mboten kuat nyawang Endang Loro Temon kula glandang wonten ing patenggan. Sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki nang kene piyai sepuh kabeh kula bapa Endang Loro Temon kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang impen kula rampung, kula grayah-grayah tak kira Endang Loro Temon teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mle. Jebul ngendikaning para sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutuk niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang Loro Temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sok kaya ngono kuwi to Lesmana. Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa sela. Nek sore tuku mie ayam teng Lor Pertapan Soko 5, bakule lemu. Sikile gedene ra jamak-jamak. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora tok gagas. Mulai ngeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget Endang Loro Temon kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wa menapu mboten marangaken Endang Loro Temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwahe seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami balwacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha soto matarangan utusan lengkar kadembal kula ra petruk semawur kula ra bagong dumrojok tanpa harapan karya cingap kang samya mulat thank you.
jagat pingsaning Batara wayah loro jagat kok Prabu nggih dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene sowanipun panakawan lho la iya la kok iki petruk karo Bagong Dumrajak tanpa larapan sowan ana ing negara Ndarawati sajaya ana wigati Kresna Timbalana apa wigatine petruk karo Bagong mau Koko Prabu lenggahing ngelangu merayogi ya Petro sawise satoto asu ingeng dadi napas sasat kang dadi riwe Padhararja sakraptaniro kono kawan Petro nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ladeni dumuk tuwaing tawang tuwang sinuwun inepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula iya ya Petro ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning ngasantosan sinuwun panakawan Bagong Padhararja sakraptaniro tansah pinayongane ing kawidadan nering sambi kala sowanipun ing abdipun panakawan Bagong masih bersama Bagong ora tutuk sirahe ora bareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mangabekti kula kanjeng nggih sinuwun iya ya Bagong pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan hei panakawan Petro Padhararja sakraptamu sinuwun mandura ya milujeng Gusti bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan panakawan Bagong Padhararja sakraptamu nering sambi kala tansah pinayongan ning kawidadan bekti kula kunjuk ya tak tampa ya padha-padha iki senengane ngene lho Truk nggih yeah. Sinuwun Nduk Mandura ki wonge ki keras lho nek carane wong biasa ki militer mula nek dheke keras aku kudu keras dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras Truk oh iya ngono ya kudu imbang heeh ah mana kan Petruk Padhararja sakraptamu Perembahan Durna. Heeh, ha. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petro. Oh, nggih. Milujeng bekti kula katur nggih, Perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong Padhararja sakraptamu. Lho, Penembahan Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya ya Bagong wis ora kepenak. Petruk Padhararja. Ndara Sencaki wilujeng. Bagong Padhararja. Ndara Sencaki wilujeng. Petruk Padhararja sakraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padhararja sakraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Lho nggih. Wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggon urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Omi dadi RT seminggu kok ngglelengmu ra jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae tru, iki ki anu ya apa jenenge iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petro dalem ana wigati apa Petro sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngatur kebareng ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apunten ambo pilumun telepat kula nggih kula monjo atrasa paduka sinulun Prabu. Kresna ing Ndarawati iya ora dadi ngapa Petruk sembah nuwun dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar lho dipun utus diutus dening Bapakmu Semar nggih la wigatine apa panakawan Mugian dados neng kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming telu, mboten. Ning papat.
papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le, kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Seneti bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ding. Sampeyan nganu to Kalendra Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Dara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri Senet kuwi. Maksude bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane, ah wis males. Jelek. Lho, ha kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok wis ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Truk. Corona iku do penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar kok. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kok kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sarep menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sarep menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kalih putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe suwana ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjehaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro dalem, "Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat truk gak dilamar kita iki yo kayak dayong ini ki gak wales mono barang kita yo mengarep do kepengen ngarep ke Endang Loro Temon iki kudu disik disian
Neng nganti adewe kalah dhisik, Bambang Senet ajimu ya adiku mengko kagol kako gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trimo, Ndara Lesmana mundur kumara tekan kene nglamar Indah Loro Temon, nek adiku nglamar Indah Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Indang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki tak sikate kabeh. Mbone omong nganggo aturan, Gong. Dumeh cangkeme jembar kok nek omong kok sakarep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandheng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indah Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Indah Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken kan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet. Sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Indang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indang Loro Temon, mergo Indang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaup dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyo Indang Loro Temon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Indang Loro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang wora-wari bong Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sori ngaten. Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho nyawane sapa? Nyawane adhi kula. Nyawane adhi kula Bambang Senet. Nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Indang Loro Temon ning Senet niku curhate kalih kula. Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Indang Loro Temon, nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep melaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora sah nyentri-nyentri kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Nalendra Titis Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe.
anak ayar dipek karo Lesmono Mandrakumara. Apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dhewe ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Durawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Wes, kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapane, tratapan kono minggat to. Ngono iku wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Aun dicangkem engko nang melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah disene, perkara sampean iku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare. Wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean ndang lara temen dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyuk, ora kaya petruk, ora kaya gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titis sing sang hyang. Sapa to? Ambu. Lali ya. Ya mau dipati. Ngawur, ngawur. Brahma. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujute. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa nglakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Batara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo lara temon. Adhi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe, rawe rantos, marang-marang bakal kaputung legane atiku. Maring jajaran skor kaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kowe ngatasi derajat gede bal 73 wong elek nyolok mripatmu Bagong Ndarawili ucape kaya kurukun segrojogan. Nerwetek kaya bete sepun bapak tegalan. Eh, Bagong. Diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya entuk-entukane kaya ngono kuwi. Eh. Eh, Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nak timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Wah. Ha piye tengah ora dadi? Sareh, sareh. Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Sareh. Loh, njoba wis gayeng, Gong. Ayo sing arep lingga sing mburi muleh. Loh. Arep linggo sing mburi mulih ora. Ana Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jar bukan. Oh iya ndeng lali. Kowe kita jar bukan marang ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sandal tak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbali Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adhimu, anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek entang lara teman bakal digarwa dening Semana Mandrakumara.
Yo lo, mulai yo gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gagah. Wah, gelem cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, sinuwun Mandura ki nesu. Aku wis ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ana iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong ngebagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula Bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan loneter kate dayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik ya. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti pamane wong nek trekati dayan. Nek panjenengan wani karo bola diwong nganti pamane nek trekati dayan. Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pamane nek dadi ayo dijajal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon mboyong Endang Loro Temon. Wah, mati dereng aku bola cah edan kan bagus. Ayo, metu ta. Wah, menungso ra tenan. Wong edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu iki mau kok nganti ora nantang Kok Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra kemara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndhe mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk mungsuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan Bagong. Oh, ora gelem metu njaba atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marai Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabrek tenan e. Ora minggat aku sing arek iki gandeng. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Hei, ho. Diseneni kok mripate ngeting ngisor.
ngerti meripatku. Matamu gede banget. Matamu malah ngunak-ngunak ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir seko negara Ndarawati Bagong sing arep ngamuk karo kowe nek iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku wis nesu ora iso-iso tanesani. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe ngguyu ta kowe. Nek wong dicotong kapok kowe. Mboten nak, Den? Wani yo. Mboten. Utawa ya ono. Prek. Ya wis, ya wis. Wis ora ono sing tak seneni. Hei. Sama wae. Nami kula Tariem. Ndhe bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Duduk. Duduk kok muni dadu ora? Eh, kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang lara temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adhi kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niku sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus sapike piye? Endang ora temen jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana? Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe. Gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang lho temen timbalan nomer ini lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil ora ngono. Ngambararum sang kusuma sang kusuma
gembrang-gembrang yen ngandika oh loro temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasulistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengin mengku kawan sira atmajaku endang loro temen rawuhing Kakang Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane ponakawan Petruk apa dene Bagong ingeng kepingin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake lawan majaning Kyai Semar putra angkat ingeng jeneng Bambang Senep Ger Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mesti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos ing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngemongaken namung tiang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rerubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra penindang loro temon kowe nyuwun rerubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang ulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngemongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun Bagongan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten ana apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ping wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pus cindhe parijata kencana kayu keplu klepu orang guyu satu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana engko gak sinom udu sinom parijata ora nganggo sinom parijata kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu sewu negara wis nek rasida rabi nek wis ya golek sinden sing tuwa-tuwanan bae nek nggo gajul-gajulan
Mangane golek anak ratu ora klakon. Lemranan wis engko tak tepungke Prastiwiwa. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundungke beres wis ora. Mangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nak? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku ndaloro temen. Wes mengko ndak bapak malah kokan mikir malah setruk. Ora meng kelangan adi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Thank you.